kaya wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kodrat saking panguwasing Gusti ingkang akarya jagat nalika semana titeng Gusti ingkang asipat jalu lan pawestri ingkang wis manunggal sedyane arsa netepi darmaning agesang ngancik alamadya mestuti dumateng ila-ila ujaring para kina ingkang dadi nundi nulat adi endahing budya luhung umring santi tis-tis sing das marsudi wardawaning budya tulus apa ta werdine budya teges budidaya saking using panggalih dene tulus saliring kasti ingkang tumuju mring kautaman pinarengake secaket dene lumaksana Siatmaja temanten sarimbit nuya sami bebalangan gantal apa ta werjut lan werdine gantal ingkang kinarya bebalangan Siatmaja temanten kekalih pranyata gantal dumadi saking sedah ingkang lininting sarta tinangsulaning lawe wenang ingkang amengku werdi sinandi suruh lamun dinulu geneh lumah lawan kurpe nanging yen dinigit padha rasane ingkang amengku wedi bebrayaning temanten sarimbit bisa manunggal lair batine pinesti dadi judune mila tinangsulaning lawe wenang ingkang amengku wedi wisna tinangsulaning akrami dadi paning sedenya mangun brayan sirik lamun swaling kayun sanes karo kesti nyawiji kawestrian Siatmaja temanten sarimbit sami pagutingal tempu ing pandulu patur netra ingkang linambaran budi luhur satemahana daya pangaribawa ingkang hababar karsa dadi pambukaning rasa ginaib ingkang tunaneming sanubari kawestrian Siatmaja temanten putri Gya Hanjengku sarwi sumembah kepadane ingkang kakung sakala Siatmaja temanten kakungan apaan tiga ingkang cinaketing Bokor Kancana sakala punangan tiga tinapak biar pecah sakalika daya-daya Siatmaja temanten putri amiji samparan ingkang raka minangka paralampita hangi cali saling kulut kersa mugi anggen swara lumban wonten ing madyaning bebrayan saketa rahayu ingkang tinuju basuke ingkang kesti jumbuh ingkang ginayuh paripurna gatine ingkang titi laksana panggih satu terpindo curiga manjing warangka babasan getih satetes daging sak tempel wis balung saceklek wis manunggal dadi sajuga paraning sedyasa lelumban wonten madyaning bebrayan kawestrian Siatmaja temanten sarimbit jajar sumanding sarwi sineban sindur dening ingkang Rama apa ta werdine jejering tiyang asepah Bapa Sunarta kagugan cecibahan tansah nuntun anggo giling nggula wentah dumateng ingkang putra
Murih siat mojo temanten kekalih anggen arsa lumban madyaning bebrayan saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Daya-daya siat mojo temanten sarimpit dening Kang Rama Bapa Sumarto kakanthi tumuju wonten ing dampar ingkang sampun rinengga rumas bombong dening Wardaya ingkang Rama Dupi wonten ing titik kalenggan menika sampun kepareng amiwaha ingkang putra ngentas pitulus netepi darmaning asepuh satindak tumulih nganan satindak tumulih kiri siat panjenenganipun Bawa Sunarto tansah maspasaken dhateng kawilujenganipun siat mojo temanten kekalih dupi wis prapteng unggihan ingkang sinedya daya-daya siat mojo temanten sarimbit kalenggahaken wonten ing dampar rinengga para lenggah para rawuh kakung Sunah Putri kang sadya bagya mulya paripurna adicara panggih tumunten badhe kalajengaken adicara krobongan wonten adicara krobongan dumadi saking timbangan kacar kucur menapa dene unjuk rujak degan tinggal siat mojo temanten kekalih sampun lenggah wonten ing jengkuning Kang Rama siat mojo temanten kakung lenggah ing jengku kanan dene siat mojo temanten putri kepareng lenggah wonten ing jengku kering sakala aris wijil pangandikanipun Ibu Surtini dumateng ingkang garwa piye Pake anake saklorone timbang bobot lan bebete kaya-kaya wis padha dene bobote antarane anakku Wahyuni kok pami apa dene Fitriana Nur Cahyani moga tansah disuwun marang panguwasaning Gusti ingkang murbeng dumadi mugia dadi jodoh ingkang sejati paripurna adicara bobot timbang daya-daya panjenenganipun Bapak Sunarto ngacarani dumateng panjenenganipun Bapak Sumitra miwah Ibu Suherti kepareng pinarak lenggah wonten ing sasana ingkang sampun kasamaptakaken tumunten kalajengaken adicara kacar kucur ugi winastan adicara asok guna kaya kawis tinggal saat mojo temanten kakung sampun ngasta kampil wondene isining kampil nun inggih uwos menapa dene arta receh
ingkang sedaya menika kala minangka pralampita jejering kakung kagungan jejibahan Asok Gunakaya dumateng ingkang garwa isining kampil gya sinuntak dening ingkang Raka katur ingkang garwa anggennya Asok Gunakaya kedah sok glogok banyu tinalang boten kenging kasingit-singetaken pikantuk kathah diaturne kathah sekedhik diaturne sithik beda karo sing nyeritane sawusnya nampi Gunakaya saking Kenggarwa Daya sehat pojo temanten putri jumeneng tumuju ing palengganing Kang Rama miwah ingkang ibu Sakala Gunakaya katur dumateng ingkang ibu minangka pralampita jejering tiyang sepuh kedah saged pratitesaken Gunakaya ingkang sampun katampi sageda nyekapi kebetanipun gesang wonten madyaning bebrayan paripurna adicara kacar kucur ingkang salajengipun inggih adicara dulangan kawis tinggal saat mojo temanten sampun ngasta piring ingkang salajengipun kepareng badhe dulangan Mojo temanten kakung handulang ingkang garwa kosok wangsulipun mangke gantos panjenenganipun Mbak Fitriana Nur Cahyani kepareng ndulang ingkang garwa ingkang sedaya menika kala wau minangka pralampita jejering agesang jejering bebrayan kedah saged nampi menggah menapa ingkang wonten sinaosa anggenipun sesaji kirang hanuju prana namung kedah katampi kanthi rasuka gembiraning nala paripurna adicara dulang-dulangan tumunten kalajengaken adicara ngunjuk rujak degan adicara ngunjuk degan miturut pangandikaning para pinesepuh saha para winasis degan ingkang kinarya rujak kedah pinilih kalapa ingkang nembe awuh sepisanan minangka pralampita jejering agus bebrayan kedah cekapo sepindah menika kemawon sinaosa dadi manten iku seneng naming ampun ngantos seneng dadi manten kawis tinggal suka jeneng Wardaya Satwaja temanten sarimbit para lawa kakung Sri Putri ingkang saduluring budi paripurna adicara sungkeman ingkang salajengipun Daya Atmaja temanten kepareng badhe sumungkem anguswa pepadane ingkang Rama miwah ingkang Ibu wondene ingkang kepareng badhe amratitesaken adicara sungkeman nggih panjenenganipun Ibu Juriyas nyuwun gungan dumateng panjenenganipun Bapak Suparjo
keparenga anglolos duwung ingkang kaagem Sratmaja temanten kakung dumateng para-para ingkang pinjang ngegati rahayuning sedya kawula sumanggaaken tumaping adicara sungkeman mugi rahayu ingkang pinanggih. Nggih lali kok. Nggih.
sandang pangan wis mesti mula aku kudu ngerti bangun turut ngajeni. Wiwit aku isih bayi, wong tuwa sing ngopeni nganti tumakut saiki lahir batin kemati bakat sekolah disangoni sandang pangan wis mesti aku kudu ngerti bangun turut ngajeni. Injih pikantuk reganing Gusti sinurung edi pangestu saking sangjaning para rawuh tumampak ing adicara sungkeman kaleksanan kanthi rasa harjane rebayane sangsaya brol wijining waspa saking tiyang sepuh kekalih tepi sinungkem pepadane tinengkeng putra sarimpit alon wijining pangandika saking tiyang sepuh nggih anakku saklorone lelung sing tak bebakali muga anggon muarsa lumban wonten ing madyaning bebrayan tansah bisa sembodo ingkang sinedya basuke ingkang kesti rahayu ingkang katuju jumbuh ingkang kinayuh bisa piguna kanggo wong tuwa tangga teparu langkung-langkung dumateng agamamu. Para lenggah para lawuh kakung swana putri kang saduluring budi paripurna adicara sungkeman inggih awit wonten ing titi kalenggan menika panjenenganipun Bapak Sunarto nyuwun rawuhipun kadang sutresna budaya campursari yogi nada ingkang mijil saking Pacitan ingkang menika adicara kasigek saking sawetawis kangge amyak sepiring swasana sasana wedal katur dumateng kadang kawula Cadapur Sari ingkang mijil saking Pacitan ugi nyuwun gungan dumateng keluarga besan dimohon untuk foto bersama dengan mempelai sekalian. Jadi mohon kepada Bapak Ahmad Bapak Setiabudi untuk dipersilahkan siapa-siapa yang nanti akan diambil gambarnya. Dumateng kadang kawula Campursari rayuning sedya kawula sumanggaken.